Saya adoh nggonku mlaku. Malah saya bunek mikirku cutelatiku. Eling-elinge bapak. Sakala mangsa kowe pikiranmu kebunton ora ning dalan sing padang madangi nggonmu lumaku. Golek wit-witan sing gedhe lungguha. Ngeningno cipta njaluk sing kuwasa. Insyaallah bakal ditambahi. Oh, guru sejati Syekh Maloyo. Lakon Saridin. Jajal tak ninggal ning isor wit iki, Cak. Sing gemeren ning bal tak cedhaki ning alas kene kok ora ana menungso babar pisan. Lah trae mripatem dengengek. Lho. Wong sakmene gedene gak nek wong babar pisan. Ana swara kok ora ana rupa. Mambu ta ora, Dik? Lho yen mambu Entut iku. ya bapak sapa to sekon. Wong stres. Umume sing wedi iku dak aku ah. Rupane kaya barongan coplok ngono. Iki ana mboke tuyul kok semono gedhe. Mboke tuyul untung kiper ngono. Aku iku besane Ipin-Upin. Kowe iki lanang ta wadon? Lanang, Dik. Lah umume iki wong nek kaya tengok-tengok ngene iku sing nekani Naroda. Lah iki malah Bathara Kala. Sembrono anane wong kok Bathara Kala. Sampeyan niku sinten lho iso ning tengah alas ngene jenenge ana kuyar-kuyur anu tiang mendhet recek ngoten niku. Sembrono aja ngenyek karo aku. Mandor alas ora mungkin masuk mandor alas kok kerimpeng. Lah sampean sinten? Tepung ki. Nggih. Jenengku Kibel. Ki beluk kok beluk. Ki beluk. Beluk kuwi lah. Bangsane kethek. Lah nggih, berarti jeneng anak kethek. Lah kowe sapa? Kula Muhammad Bismillah Sendor alhamdulillah. Wah. Ana menungso kok jenenge Muhammad Kompor. Kompor untung go nyumet jenggoten. Kompor lu prayo diadang kae dimas. Sendor, Dik. Sendor. Jenengku niku Sendor niku sakniki sarene kula wis rada tuwa, wis duwe bojo, jeneng kula ditambahi Dirjo. Dirjo Susendor. Nggih. Wah. Sawang lambimu kok rawek. Gaul, Dik. 2025 ngeten iki klambi model anyar. Iya ora gaul aku lek ngarani. Lha pripun? Iya wong melarat. Nggih, Dik, kula melarat. Beneran, Dik? Iya. Aku ora ana kanca curhat. Dan iki ana apa tak sawang kowe kok grenengan dhewe. Kowe kok sajak susah uripmu. Kok mboten grenengan iku pripun?
Kula ditundung lunga kalih maratuwa kula akon-akon. Iki yo wis rabi lek ngono duwe bojo. Pun Terus bojo kula malah pun meteng. eh Lah, ceritane niku kula duwe bojo welas jenenge bojo kula. wah, Niku mboten disetujoni kalih maratuwa kula, terus kula jak lunga ing omah. Lah niki kok ujug-ujug maratuwa mara omah, bojo kula dijak muleh. Kula mboten diakoni mantu. Mergo kula wong mlarat. mergo kowe wong mlarat. Nggih, Dik. Apa maratuamu ki sugih uripe? Jenengan nek dereng ngertos tiyange, mesti keprungu asmane. Apa to maratua? Asmane menika Mat Glodok. Dadi kowe iki mantune Mat Glodok. Nggih, Pancen kae iki wong sugih, lah nggih, Dik. wong sing kebangan. Nggih, mboten Ayo. lomo. Kowe iki lho, kok yo isa-isane kowe iki uripmu iki keserakat, kowe iki wong melarat. Kok seneng karo anake wong sugih. Nyatane anake nggih seneng jarene ngeten. Iya. Kang Sendor, aku seneng sampean ora bondo donya ning senenge ketulusaning ati. Mergo kula tiyange niku apa eneke, Dik? Jujur. Nggih. Lah terus niki kula dipisahke kalih bojo kula welas. Terus kalih muni ngeten. Piye lek kon? Kowe gelem tak akoni mantu. Aku gelem nampa kowe dadi mantuku. Waton kowe iso sugih. Sugihe ngluwihi sugihku sewengi iki. Ngoten, Dik. Dadi kowe iki diakoni mantu, Nggih. yen kowe iki iso Sugih. sugihmu ngluwihi karo sugih Mat Glodok. si Mat Nggih. Glodok. Niku rak padha karo nolak kula secara alus. Asline omonge apik ning matak ning sirah, Dik. Yen kaya ngono, aku mengko bisa nulungi karo kowe. Ampun macam-macam lho, Dik. Kowe kepengin sugih Nggih. tanpa rekoso, tanpa nyambut gawe iso kelakon. Moh aku nek mbok nyilah Bang Mekar, Piye? mbok jak nyilah Bang Mekar. Utang. Lah nggih utang. Ora utang ngono. Lah carane pripun? Kowe iki lah ora ngerti. Dereng. Aku kuwi pinangka dadi pelawangan utawa juru kunci ana ing guwa babi. Jenengan Iya, juru kunci. juru kunci sing ngreksa ana ing guwa babi. Layak tak sawang kaya gembok. Cengengesan. Nggih. Lah terus kersanipun Kowe apa ora krungu kabar? dereng. Ning guwa babi kuwi papan kanggo golek pesugihan. Tegese niku pripun? Pomo kowe iki pengen urip Sugih. sugih tanpa rekoso. Kowe kena njaluk marang kang kuwasana ing guwa babi supaya kowe iki urip mulya. Kowe ngerti yo, sing bau reksa ning guwa babi kuwi salah sawijining putri sing ayu rupane. Wih. Ning kuwi bangsane jin. Oh, kaya Suliman. Kok kaya Suliman iki? Niku nek kadine Suliman ndak siluman ndak Suliman. Ayo jin kuwi kaya dening siluman. Dadi kula nyapa njaluk mesti dikabulno. Kuwi asmane Kanjeng Dwita Ratu Mayang Rani. Mayang Rani. Wah, senajan kuwi jin wujude ayune ngedap-ngedapi tak kandhani. Tapi biasane niki lho, Dik. Piye? Wong nek amek-amek ngoten niku, iki mesti nggawa korban. Engko gek-gek terus korbane anakku apa bojoku. Apa ngeten? Umpama nggawa korban, jenengan piye sing tak nggo korban? Kowe kakekane. Aku kuwi sing tulung karo Iya kowe iki. kok. Lah terus Kuwi ora nganggo korban. Oh. Ora nganggo lebon ki ora. syaratnya tetep wonten nggih. Syarate ana kowe kudu
wae Kanjeng Ratu Mayang-Rani. Ngomong kowe dikongkon apa wae kudu manut. Ngoten. Loh, wis to percaya aku. Kowe pengen ngungkuli sugihe si Mat Glodok. Tuamu Mat Glodok. Nggih. Iso kelakon. Nek ngoten mangterke kula, Dik. Ayo. Monggo kula dhenekake. Enteni kene aku tak ngrawuhke Kanjeng Dina Ratu. Oh nggih. Kula entosi nggih. Aja turu lho. Mboten. Melek karo meken napas. Nggih, nggih. Om ya, sekali Pak. Monggo kula tiramu, kula ki belok. Kula Kanjeng Ratu Mayang-Rani. Nggih. Sungguh kalian dawuhipun Kanjeng Dita Ratu, kula ingkang supados lelegang turut desa ngadisa. Menawi wonten tiyang ingkang nandhang susah uripe, tiyang ingkang kaserakat, tiyang ingkang melarat gendong jagat, niku yen kepengin sugih niki supados bekta wonten ing Guwa Babi. Kadadak kala wau kula niku pinanggih tiyang ingkang nami Jaya Susendor. Jaya Susendor. Menika tiyang melarat tempurat gendong jagat. Aniku duwe bojo. Bojone niku anake wong sugih blegedu. Aniki maratuwane niku kocape mboten seneng kalih Sendor merga wong melarat. Diakoni mantu yen Jaya Susendor niku iso sugih, sugihe ngluwihi maratuwane sing jeneng Mat Glodok niku. Yen ngono mesake pawongan ki mau ya dibelok. Wah, mesake awake nganti sak bitik. Awake sak bitik. Nggih. Dia Glodok. Ana apa, Ndang? Kowe kaya wong bento omong dhewe. Kuwatek ane. Lah cek maning kono linggih. Balunggo ngadeg gremeng dhewe. Kowe iki tak tulung kok malah bintuk-bintukke ae. Lah sampean iki omongan karo sapa? Ayo aku iki rembukan iki ya ana sing tak jak rembukan. Ora liya Kanjeng Ratu Dita Mayang-Rani sing bau reksa. Ana iya, Mbak. Ora nek wong. Ya. Ya, lumrah. Mergo kowe iki menungso lumrah. Nggih. Ora ngerti kelawan sawiji
njaluk sugih pripun mengke? Ngono ya. Ikluk nenengke cipta ya. Nggih. Kowe ben weruh karo Kanjeng Gusti Ratu Mayang Rani. Nggih. Lho. Ambune piye, Ndak? Wungu-wungu terong. Nyewengi. Ayo pancen tak roto. Res. Kowe coba nyawango sangarepmu iki ana wujud apa, Lho. Dak. Kok malah semaput? Ya, Ya napa ki? ya. Ya kowe iki ya ngono lah wong meneh kok malah jemput sumune kok kono semaput to. Angge ngertos dateng wujud panjenengan kok nganti semaput. Aku tatangi ae. Ngopo? Engko mbok babotno rene nek. Urung tak tambani kok wis mari. Iki, Dik. Gusti Putri Mayang Rani. Mayang Rani. Kula pun Jaya Susendor. Oh, dadi kowe sing arep golek Nggih. sugihan ana ing kene. Nggih, Oh iya iya. dikengken iki belum. Iki belum. Pripun Kadang aku wis mangerteni pawongane. Mula saiki kono. Kowe netepi marang kewajiban luwih dhisik. ngoten kula tak lelejang-lelej pados tiyang Golek pawongan marang. dimantel bahan kan Nggih. yo ki belum. Kowe tak tinggalake ya. Ya. Hati-hati. Matur nuwun, Ndolo. Kowe manut ya saudara. Nggih. Aku mesake tenan urip. Nggih. Piwek ora duwe koyo ngene suwek kabeh koyo. Boten gadah niki benik boten saged kula ndondomi kula taleni tisu. Walah, mesake tenan. Awang uripmu ya susah ning kok awakmu ya kuru tenan jebule. Ngriken Oh, iki sapa iki? nggih. Awak kula nggih kuru daging. Sendor. Pripun? Kowe kepengin sugih tenan. Jane nek kula niku jane mboten kepengin sugih. Mergo kula wis penak mlarato ning sing penting ati kula ayem. Lanjut. Ning gara-gara omongane maratuwa kula niku ngabangno kuping gatelno sirah. Lah ngopo? Kula diakoni dadi mantune. Waton iso sugihe ngluwihi. Ndok napa maratuwa kula. Wektune kudu sewengi niki. Lah mulane niku kula sing bingung terus badhe mergawe napa, paribasane mergawe nganti mengken ya ora ngentukno kaya. Ora usah kuwatir yen to babakan kowe mung kepengin sugih. Ngungkuli sugih maratuwamu. Nggih, Mengko aku sing bakal menehi marang kowe, Sendor. utang. Engko utang. Lah kok menehi? Ya ora utang lah wong kowe wis mlebu ning kene ateges kowe wis golek pesugihan. Nggih, kula kepengin sugih. Tenan. Nggih, Ning ngono syarate lho ya. syarate napa? Syarate kuwi penak lan kepenak, tur kowe gugu seneng. Ora bakal ngrekasake marang kowe. Apa niku? Syarat kok ngono? Syarat piye coba? Penak lan kepenak ora ngrekasake aku ning aku ya seneng. Nah, Niku syarat napa? pengen ngerti? Nggih. Ya. Syarate mung pengen aku mbok keloni. Napa? Aku kepengin mbok keloni. Syarate kudu neloni jenengan. Lah iya lah kowe mau syarate tak kandhake marang kowe penak lan kepenak, kowe uga seneng ora ngrasakne kowe. Niki mboten nonton syarat liyane niki. Lho ya ora ana kare kowe gelem apa ora gelem ya wis. Ora apa-apa kowe ora sugih ya ora apa-apa. Syarate kudu neloni. Ngeloni aku. Liyane mboten nonton. Ya ayo.
dadi perkara kowe diubreki babi. Nggih. Sendor, Lah. ngerti ya, sing dadi babi kuwi aku. Non? Aku. Lah ya kok bolongane tak golek ora nemokno. Ya pancen ndelik kok ya. Nek ngeten iki nggih. Terus boten kepengin piye-piye biasa. Lanjut karepmu? Wah iki engko nek ngantek tenar dagelan Wahyu Manggala demeni babi rak kacau. Lanjut saiki karepmu piye coba? Wis aku Nggih. manut karo kowe Sendor. Boten ketang pripun nggih jenengan atik wujud jet napa ning wujude wong wedok ah. Oh, Nek ngeten dadi iki nggih boten sreg blas ade apa-apa. yen aku kawujudan kaya ngene kowe moh. Boten purun. Ya, tak turuti yen Lah, mau. ngoten ah. Ya tak malih luwih dhisik. Masa wong kok kon karo babi. Goblok aku mancah. Siunge tak copot tak goncer macam. Lah dak weh. Ayan siomku mbok copot ya teke siomku mung siji. Terus entak mbok mangan apa? Kula kene once. Malah ya aja piye. Empun kelampahan kula ngeloni jenengan. Ning nyatane kula nggih dereng napa-napa. Sabar ya dhisik. Pripun? Kowe kepengin ndang suci. Lho nggih. Yen ngono tani luwih dhisik ya. Napa? Niki apa? Pancen kuwi durung kabeh. Ya wis, sedelok maneh. Kata. Iki pemene sapa do mlebat? Ih, ora pemean ya Sendor. Niki kok kaya Ya kuwi sandangan babi. sandangan babi. Lah nek niki kula nggo. Terus? Lho, ndase mosok tuyul. Oh iya, kowe nganggo kuwi mosok ndase wong aku ya lali kok. Teni sik ya. Nggih, nggih. Anu desana urung asem-asem ndas iki, Dik. Sendor, aja kok mbok asem-asem terus piye? Iki siunge Iya. tak gonceng. Aja. Lah niki terus dikangken apa? Iki engko nggo kabeh kuwi yen to kawujudanmu wis malih babi, kuwi ateges kowe wis dadi babi ngepet. Wah. Niki wau kula kengken dadi babi ngepet. Oh, kowe dadi babi ngepet. Nek ketiga lumrah larang banyu. Lanjut. Lah nek rendeng ngeten niki nek mboten babi ngepet, Lah apa? babi gopak. Kok iso babi gopak? Lah banyu tok. Ya kowe ngiyup ya nudan. Lah terus carane niki nek mungkin ajeng golek kaya niki kula nggo. Iya. Terus ning prapatan joget ngoten. Kok joget ya aja yang joget kowe kecekel malah. Lho, lah terus pripun? Sarane. Nggih, nggih. Sadurunge kowe malih dadi babi, Nggih. kowe melingo marang bojomu kowe gawe kamar. Ning aja nganti ana pawongan sing mlebu ning jero kamar kowe mau. Kowe cepak baskom. Dir cepak lilin. Ulang tahun. Mana apa? Aku durung tutup. Baskom Ya, terus ngarepe lilin. lilin. Nanging yen to kowe budal lilin ki mau mbok sumuk. Dumekke. Iya nek bojomu aja nganti turu. Lho, lah kok ngoten? Lah yen bojomu turu, yen bojomu obat mabit. Mengko ora ngerti kowe cilaka. Oh, bojone kula nggoni lilin niku. Tandane kula nek lilin niku mobat mabit. Niku tandane kula sing Kowe cilaka. cilaka. Iya, jalaran yen to lilin kuwi ora mbok pateni. Nggih. Kowe bisa mati kecekel karo kabeh ora Allah mau. Lho nyawaku ning lilin. Iya. Jawa Gusti. Lha ngopo? Nyawek ning lilin. Kowe pengen sugih apa ora? Nggih, nggih. Ora pengen sugih. Tapi ya bojoku ngantukan, Cah. Lho, lah terus piye carane supaya bojomu ora ngantuk? Kula tak tuku korekan. Pentol korek. Nggo apa? Ganjeli mripate bojoku dol melek terus. Aja mesake. Nggih pun ngeten mawon mungkin mbok piye carane
bojoku ben iso melek. Linantaran iki nggih. Matur nuwun Sang Juwita. Mesti kowe bakal mau tentrem karo bojomu jalaran kowe wis sugih bondo donya ora kekurangan apa wae. Nggih, matur nuwun kula tak nemoni bojone kula. Aku sakon isih. Kula mboten gadah dhuwit napa-napa. Akeh dhuwit. Lah napa? Aku diambung. Diambung? Iya. Nggih. Kok mboten gitu? Jenengan kekerepen oleh nyambung. Wis arep lunga aku kan. Nggih. Pareng nggih.